Monggo gendeng iki kono sik urung lahir kok ya wis joget. Mboten niki kok mung iringane Piye to? ora nek saire. Nah, enak. Judule napa niki? Hah? Unyi lusok. Lagi melu wayang kok iringi unyi lusok ya lagi. Apa dikira Ipin Upin? Sudah dalu Mas Gareng. Lajeng dalu mbayakno. Terus pundi kabaripun Karanganyar? Karanganyar nggih udan, niki nggih udan. Udan. Udan niki mboten kok alangan, mugi barokahi keluarga agung wonten ing dukuh ngepos. Kok dukuh ngepos? Dukuh tenggang karo Karanganyar. Ngepos tenggang kalih Karanganyar. Amin. Kelurahan desa Luprit. Luprit Ngrupit. Ngrupit. Mugi-mugi rezekine warga masyarakat ingkang dalu menika pikantuk ujan, pikantuk Jawa, rezekinipun saged berkah lan barokah Allahumma. Amin, amin. Udan niku mboten alangan. Udan niku berkah lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi rezekinipun warga masyarakat saged lumintu sempulur adil lan makmur. Amin. Sebabe banyu kuwi gumelare ana panguripan. Panguripan Eneng banyu mesti ana panguripan. Apa wae kurang banyu ya mati. Heeh. Bengok-bengok. Sowan ana Nggih. daerah kene kowe lak sik adi iki to, Reng? Nggih, nembe niki. Heeh. Soale warga mriki kula pikantuk bocoran saking Pak Yulianto kudu enek garenge. Heeh. Bersih dukuh menika. Lah menika alhamdulillah sing sowan menika gareng Karanganyar termasuk gareng pilihan. Pilihan. Nggih, pilihan terakhir soalnya gareng liyane wis payu. Iya. Bersih dukuh, bersih dusun, resik desane, resik lahir batine. Oke. Nggih mulakno wonten sedekah bumi, Sedekah bumi. wonten namine rasulan. Rasulan. Yen mriki namine napa? Nek kene ya kudu bersih dukuh. Nah, niku ucap syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala amargi ulu pemetu menika saking bumi. Nah, Disedekahi, dislameti, muga-muga berkahi warga masyarakat. ini. Mulakno bumi niku diprail wonten 5. Nggih. Bumi kuwi dibilang ana 5. Nggih, Pangane lemah, tanah, bumi, siti, bantala. lemah, tanah, bumi, siti, bantala. Niku ketoke padha, nggone beda. Nah, Lemah niku karang padesan utawi kampung. nek lemah kuwi mapane lu karang padesan utawa kampung. Lemah gelem diduki omah. Nah, oh, mati kebetulan di omah. Nggih. Terus Tanah. tanah. Nggih. Tanah menika lapangan. Loh, kok tanah kok lapangan? Nggih, tanah niku natane wis genah, yen rata nggih olahraga, Oh. kegiatan masyarakat lan nggih angon wedhus utawa sapi. Lapangan ki tanah ki lapangan. Nggih. Terus Bumi, bumi. bumi niku sawah utawa pategalan. Bumi ditancepi tebu semi. Tanduri pari ya semi. Nggih. Siti. Siti. Siti ini kan yai wah, bapak bermundut Siti niku kleru. Piye? Siti niku kuburan. Loh, Heeh. cek to. Kok Siti kok kuburan? Siti niku isine wong mati mboten percaya mangkuda. Iya, nek Siti ki kuburan sebab isine wong Mati. disin. Ingkang pungkasan nika nomor 5 Bantala. Bantala. Nggih. Bantala nika werdinipun Bantala dilewati ban ora nela. Contone kaya mergi wonten ing kampung menika. Heeh. Wonten Klenggang. Tenggang. Nggih. Niku dinamene Bantala.
dilewati ban ranelo. Lah menika Berarti aspal. infrastrukturipun Ya, infrastrukturipun pembangunannya lancar. lancar. Ngapunten Bapak Kepala Desa Heeh. dan Pak Camat Heeh. nika mboten kok dibangun dalan umum, Heeh. kula usul nggih. Dalan bocah nika nggih dibangun. Lho, seto. Lu kok sembrono jalan bocah dibangun piye maksudmu? Dalan bocah sekolah nika trotoar, Bos. Oh, Ya, alah. trotoar niku keselamatan anak didik. Mak kleru nek ku ngartekke Mboten niku jalan bocah sekolah. dalan bocah sekolah. Heeh. Iya dibangun. Aku suwira ketemu karo GSS iki Heeh. serik karo peniti jenengan. Piye? Coro iki. Peniti coro. Woe, berapa? Jeneng dagelan iki lak duwe cangkem lho. Heeh. Guyu kok ra etuk iki. Wong dagelan iki gawe guyu. Dagelan kok guyu. Heeh. Ora etuk lha jenengan ngendika wae bintang tamu saking Sulawesi. Heeh. Elisa Sorkakus nika lho. Ulang guyu. Wong Elisa Orkarus Alasu. Karus. Alasu kok Sorkakus. Iya. Oh guyu kok guyu cangkem ora etuk guyu lagi. Nggih. Mugi-mugi rahayu wilujeng dayanipun. Amin, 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 Reng. Mbak Yano. Heeh. Iki anu, Reng. Pripun, Bos? Sing dianti warga masyarakat Tenggang karo karangan iki Mbak Elisa. Elisa Heeh. Orkarus Alasu. Alaso. Mangiling-iling. Piye? Elisa. Elisa Orkarus Karus. Alasu. Alaso. Ampun kaya wau enggak tersinggung. Ya yo asale saka Sulawesi. Sulawesi. Yo tampilke ke depan, Reng. Mbak Elisa. Sopo to kuwi? Sopo to kuwi? Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng jalu kula salim riyin kan Mbah Yatno niku kedare salim rumiyin ngaten iki bektine wong enom marang tiyang sepuh. Iya to. Bektinipun Tiyang sepuh. tiyang sepuh. Sepuh. Oke. Tiyang sepuh. Sehat nggih Mbah Yatno. Heeh. Pripun kabare? Ah, sehat. Oke, wilujeng sedayanipun. Oh, pangestune ora ana. Kula niku remen lho nenderek panjenengan niku Piye? semangate niku Remen. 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 remen remen sanget. Sebabe sing disenengi bab apa? Panjenengan niku walaupun napa nggih istilahipun senior ngaten nggih sampun istilahnya banyak pengalaman legend. Tapi nih panjenengan niku semangate niku luar biasa. Luar biasa. Anggenipun apa memperhatikan saiki bocah-bocah saiki ki senenge apa ngono ya diperhatikan betul-betul. Niku panjenengan niku luar biasa sebagai dalang niku bisa ngemong ya sing enom-enom barang. Sing kok sengit kuwi. Lah gitu. Dadi kan kula nek Jadi belajar harus seimbang belajar. jen. Nek aku wis nyenengi luwe, nom, Nggih, nggih, nggih. kowe yo kudu nyenengi wong tuwa.
Kula ta? Lah kan kula sampun nyenengi kok tiang duwek. Napa panjenengan duwek to? Aja rumangsa duwek to. Ya, iya ta. Aja mosok isih duwek, mosok wis duwek. Walau Durung kan. Nah, ya dhisik enem. Kuat. Iki rombongan iki nom. Lah iki sing tuwek iki minggir ning kene iki. Weh, Mbak Ji to. Apa iki? Saya 17 tahun. Kok iso? Ini enom terus iki kakakmu. Itu kalau didelok Cindy tuh jangan dilihat dari fisik atau kulit tapi suaranya. Oh. Semakin dia biasanya bertambah usia, suaranya soyo mapan, soyo enom malahan. Semeleh. Semele soyo enom, soyo cemeng Lah kiling. kok beda karo aku. Lah piye kowe nek kowe? Nyelot tuwa kok kami sosol kan. Lah yo mbok kok kami sosolen iki piye? sowan ana Udah Wonten and duko tenggang. teng apa teng? Tenggang. Oke, tenggang. Takutnya tenggang nanti salah. Oh, dukuh Kok tenggang. tenggang sama karangannya. Karangannya. Desa Ngrupit, Desa Ngerupit, Kecamatan Kecamatan Jenangan. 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 Matur suwun ingkang kathah. Dene anu nggih tasih napa nggih remen budaya menika awes reginipun. Istilahnya kalau mau gelar budaya memang harganya mahal tapi walaupun harganya mahal panjenengan sedaya sampun nguripi seniman sakmono kae. Carane duit delong pira-pira puluh yuta dienggo nanggap konser iso Pak Dik. Saged. Tapi kan kuwi sing entuk ya wong sugih nyugihke wong sugih. Wong sugih. Sedangkan iki seniman-seniman ana sing petani, ana sing pedagang. Nah, iki diurip-urip bareng-bareng mongko direwangi tirakat sewengi natas. Nah, wis dadi berkah warga masyarakat ana kene ya, Mbak. Oke. Betul kan? Kira-kira kaya mangkono. Amin. Dadi iki ora kok buang duit ora kaya ngene dienggo tirakat bareng-bareng terus yo iso berkahi yo seniman, yo petani, nanggo acara berresik duku. Resik duku. Resik desa, Mbak. Resik desa napa duku? Dukuh. Dukuh. Duku ke kali. Nek cara kon ngerti dukuh. Nerti duku, Nah, nek cara ini bersih dukuh. versi duku dua kan? Dukune dua ya. Nggih, Karanganyar kali Tenggang. Karanganyar kare tenggang. Yang rumangsaku budaya wayang kulit iki pertunjukan yang paling murah. Sebabnya upamane Nggih. Contohnya arep sak larang-larange bayakno 50 juta. Kuwi durasine jam 8 teko setengah 4. Berapa jam? Kira-kira 8 jam. Lah kuwi konser kae. Nggih. Anu Tolong lagu. watu pitu kuwi Watu pitu. Sheila on 7 kuwi. Kok watu pitu? Kuwi 2 jam saja 250 juta. Sampai 500 juta. Maka dari itu wayang diakui dunia dari UNESCO, United Nations Education Culture Organisasi ya. Kira umur mripatmu eleng. Meletik meripatmu, meletik UTK. Iki Mbak Suci iki Napa? kuwi ngawur kok baleni lak ra iso. Balenono UNESCO. apa? Tulisannya UNESCO ya. Apa? U Oh, macane iki United N Nation E Education S Hah? UNESCO. UNESCO. Ayo. S apa? Lah ya Apa? scientific Oh, scientific. C ini apa? culture Oh, organization. ora yang pinter. Wah, aku Rakyat tak ngomong suami Aku wis sekolah wong mata pelajaran apa itu 10. Aku mulai laporan bapakku diseneni. Piye? Lah kancane itu 100 aku 10. Wah, tak kira 10. Wah, apik dhewe bolelek dhewe to. Mbak Alisa, Dawa, Pak. kula nggih ngaturaken bunging panyuwun warga masyarakat khususnya Kabupaten Ponorogo. Nggih. Iki putuku ya terpilih di Jakarta grand final pagelaran
Sabang Merauke. Pagelaran Sabang Merauke terpilih luar biasa. Putuku Karisma Utapia Maharani. Jos. Lah niki dari generasi ke generasi ya. Iki dino ana karantina ning Yogya 3 bulan. Oh nggih. Tanggalika nanti pentas. Pentas Jakarta. Wah mantap. Wes ngene iki lho, seneng kowe ana ora sing dia ngono sing dadi gareng ora? Lah yo ngono kuwi lho. Nek dalang iki piye carane engko anak buahe jadi dalang gitu di piye carane ngudi, acar ben piye iki turu ning kon panggung wayang ben dadi anak putu di Anakku iki dadi apa? ora tak tonton masa dini bocah semono kae kaya anak Mbak Novi kae. Tak tonton bocah cilik iki senengane dolanan apa? Akhir dewasane dadi profesine. Heeh. Nek nggonamu. Contohnya bocah kok senenge sekolah-sekolahan yang ra guru dosen. Ah, nek dolanane sekolah-sekolahan, dewasane nek ora guru ya dosen. Senengane anu dokter-dokter suntik-suntikan. Nah, ning ra dokter ya bidan. Oh. Nek dolanan alat medis, dewasane dadi dokter utawa dadi bidan. Oh iya ki ana budayane ya, kaya Medak City itu ya. Kaya anakku Anak-anakmu sing digoreng apa? Cekel-cekelane. perang-perangan, Perang-perang. candaan ra polisi, Oh, polisi tentara. tentara. Ah. Anakku dolanan sempritan tak candai poltas. Wah, alhamdulillah saat itu banyak nopo dinas ya. Dinas dadi Ngeten ngarep Alfamart. nek dadi lalu lintas. Oh, parkir toh. Oleh bangga anakku nyetel sempritan. Mbak Elisa mengucapkan selamat kepada warga masyarakat. Nggih, katuraken nderek mangayu bagya menika saged kagelar anggenipun Merti Dukuh utawi nggih Merti Dukuh ingkang sampun kagelar wonten mriki. Mugi-mugi ndadosaken berkah katur sedaya mawon diparingi lancar wilujeng anggenipun nyambut damel lan pados rejeki paringi lancar wilujeng. Lan berkah barokah sedayanipun. Amin, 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 ya Rabbal alamin. Mbak Elisa, jane piantun Ponorogo kuwi ya cara carane mo yang penduduknya iki ya wis cara wis kaya Nyederek. heeh, Nyederek. Kaya wargane dhewe. Kula tak suwun ya saya iki tahun 2025 iki aja munggah to. Kula anu kok istilahnya menyesuaikan kemauan saged dirembak. Tergantung situation. Iki ada permintaan Mbak Elisa karo Mas Gareng. Oke, napa Mbak? Tak wocone dhisik. Nggih. Mbak Galang iki saking RT 1 dan RT 2. Lan sedaya Karang Taruna nyuwun gendhing kadung tresna. Kadung tresna. Gendhing kadung sedaya warga RT 1 dan RT 2. Semoga sedaya tansah guyub lan rukun. Amin ya rabbal alamin. Ugono panjenengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem pucane kula nyuwun gendhing Asmaradana. Kula apa iki? Khusus RT dalam kurung bintang apa bekas Saged settingan boten. bekas apa iki? Cobi kula baca. Nah, iki dari wacane iki ora pati cetha aku. Nggih. Tulisane kaya tulisane dokter. Kagen bucange kula nyuwun gending Asmaradana. Kula Ibu Merah RT. Gareng coba. Bintang apa ya? Susah ya? Coba. Alah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem bujange kula nyuwun gending Asmaradana. Kula Salah Aisyah toh? iki opo? Dandani toh? Kula Pak Imam Hah? RT Gareng Pak Bintang. Pak Iman RT Bintang Arkoyos Ambilisus Ambilisus Masjid. Besikan.
ya, simpanan apa? Melayani bagi para petani. Oh, ini mungkin punya apa mesin Usaha. Punya mesin usaha panen. petani. Betul, monggo melayani bagi para petani yang membutuhkan alat pertanian. Asmorodono. Nggih, monggo Mbak Ini Elisa. diaturke. Ayune ra. Nonton mung ning YouTube ana ning TikTok iso langsung. Maka anak Asmorodono telok ya. Nggih. Ini apa nih langsung buat yang kadong Tresno aja ya? Ya di bawahnya Asmorodono sih. Ojo turu sore kaki. Ono demo. Apa celok aja deh Pak? Aku kok bingung ya nek silindro ya. Nanti dawai liyane. Monggo. Ya Asmorodono Semarangan nggih. Nggih, Asmorodono Semarangan. Aja turu sore dewa nganglang jagat nyangking bekar kencangane Bareng nek bongo lagu Jawa kok ya bos ya reng. Nggih, yen Ini nek bicara bahasa Indonesia kok kagok. kalau ngomong toh. kalau ngomong. Ya kalau nembak kan ada nadanya toh Mbak, benten ya. Kalau ngomong bonten ada. Letak-letak. Isi Inetongo tetulak sandang kelawan pangan ya iku Wong Malaysia karena rimo Magareng, Dalam bos. biarpun hujan, Nggih. para kadang mitra sukresna budaya khususnya Watak Biaran Layang Purwoki ya mesti mirsani ana YouTube Nggih. channel Yatno. Dalang Yatno. official di dalam ya apa? Yatno official. Spesial. Oke. Ya, no. Official kok spesial. Ya, monggo. Kadung tresno. Angkat monggo. Je, tak kadang tresno. Nggih. Lamat
wis ketahan bejane yen Swara ketoke lambene ora mangap tapi swarane biantet Ora kok aja banget. Ketoke lambene ora mengon, suarane angkat banter. Ya nek teko aja ombo-ombo kan. Lah iya. Kalau cewek itu nek teko jin wae. Ana mengobo ora nek suarane yo Apa? sumur Dan moci-roci Bacaane limbo batot jrobat Hebat Mas Gareng. Ora nyono ora ngimpi ya. Piantun Jawa kalah. Sepisan kok kali iki ya genah. Ya toh. Guru wilangan iki cetha, suarane antas, tur regane ya rada lumayan. Suarane antas, guru wilangan cetok, Cetha, guru lagu cetok, cetha. tur regane Mbak Elisa, ana negon menika kula suwun kangge sanget piyambakipun Bapak Camat. mbok menawi lek tasih Nggih, Bapak Camat sak jajaranipun ugi keparenga minggah ing pepanggengan.
Bapak Tasih Camat. nengga sakit Bapak nyawi. Pak Lurah Lupit. Beres, tasih nengga nggih Bapak Tasih Camat. nengga nika, Nggih, Bapak. sakit Kemarin mau pinggah wonten pepanggungan. Monggo Mas disepati rempet Mas. Turut. Monggo Bapak Camat. Maksud Sugeng dalu Bapak Camat. Nggih. Nggih. Monggo keparing-paring dawuh menapa keparing-paring sangu menapa keparing. Sakne niku wau nggih Pak. Nggih. Oh, matur bumi panuwun kok namung setunggal. bisa nggih. Iki bagian banget. Iki Pak Lurah karo Pak Camat akur kok niku. Ayo nggih. Nggih. Pak Lurah, Pak Camat. Aturipun Jadi kegiatan. luwih prayogi malih nek Pak Lurah mantan nggih ditinggal. Oh, Pak Lurah mantan iki yo. Pak Marsudi. Nggih, Pak Marsudi. Nggih, Pak Marsudi. Mangga Pak Marsudi. Tindak mriki katuran nyanyi. Sasarengan DSS. Katuran tindak mriki Pak Marsudi. Pas dane ora cocok Larase, Pak. 100. Iki kok dilewati. Pundi nggih, tasih jalan. Oh, tasih repot Oh, nggih. memang nggak ada penyanyi Boten Bapak dados Camat kemawon. menapa. Pokoknya bocah wonten pangandikan katur masyarakat lan menika wonten penonton streaming yang nonton dari rumah Bapak Camat. Nggih, niki alhamdulillah pas udane pun terang Pak ya. Nggih, rada reda. Ya niku mau lagi niku panggil bulan. Alhamdulillah. Baru mantan kota kula enggak. Nggih. Nuwun sewu Bapak Camat. Niku Menawi menika wedal mboten Jawa niku kinten lami sanget. nggih, alhamdulillah. Sebabipun daerah wonten ing khususipun desa Ngrupit medang mboten wonten pagelaran wayang kulit dalange Yatno. Nggih, nggih. Terus Jablane gareng. Nggih. Kurang hebat. mugi-mugi mata Amin. nggih. Amin. Selamat malam niki Mbak Alisa nggih. Nggih. Niki pripun kan? Ya monggo. Oh, Niku kula sumandhani pinjabul Bapak Camat kan Bapak Lurah. Dikandani Mbak Alisa nggih. Yo karo Mbak Suci, Mbak Suci. Nggih Alisa nggih tekan Nggih. nggih. Oh, dan penyanyi penting. Iya baru sih. Aku kapilet modern niku lurah lho. Nggih, lurah kapilet modern. Menika saking ugi Mohon saking Mbak leleh. Lisa. Nggih. Ya, nggih. Nggih. Monggo samukawis kula sumandhani pinjabul Bapak Camat lan Bapak Lurah. Tinggal katresnan. Ninggal katresnan. Nggih. Lho, yo. Ninggal katresnan dados.
Mila namung setunggal lagu Bapak Camat. Mboten tanduk, Mbak. Menawi tanduk kepareng Nggih, Mas. menawa. Oh, nggih nggih nggih. Siap, sembah nuwun. Turut turut. Sembah nuwun Bapak Camat. Ya, Pak. Matur nuwun bebungahipun ingkang maringi Bapak Camat. Nggih, udah nyanyi ya kan. Ah, Udah kepandikan masih dono ya dria. dono dia maringi bebungah. Dadi dit 100 iki kanggo pengeling-eling sing maringi Pak Camat. Ora arep tak jajake, Ora arep dijajak iki. arep kanggo pajak listrik. Oh. Tak kira apa. Nuwun sewu Mbak Alisa. Nggih, Menika wonten pamundhut, Nggih. boten ketang sak kemprangan, Saking pelangan nopo sak kemprangan sedelo. Sak kebiaring kilat gitu. Panjenengan saking Bapak panitia kapuring ngasta wayang sekedap. Menika kangge menapa nggih ngilangi tulak balak wonten ladan mriki. Oh. Kalau saged ngaten. Nggih. Ngilangi tulak balak. Oh, tulak balak. Lah iki manggakaken limbukan apa nggon perangan monggo. Nggih. Waduh. Oh. Iki benanan apa mbahyapna apa panitia
panitia iki. Panitia niku Saya wis wonten boten. iki teling kula niku. Tenan ora. Maaf. Genti sing dagel aku karo gareng. Nah, Yen Ponorogo kondange jog licik jog luduk. Lah iki dagelane loro aku karo Mbah Yakno jog gundang jog luduk. Joglo kang dudung. Ngaten saestu mboten iki. saestu. Oke. Pripun dulur? Matur nggih ning bali samdalan. Nggih? Oh nggih. Nah, monggo nyumbang gak aku perangan kene. Ya. Apa? Wong perang ngono suasa. Anu suluk perang mawon. Ngaten. Nggih. Kok jesen pakai sih, Mas? Kita badem. Nggih. Apa tangan lu Mbah? Monggo dagelane loro. Dicawi ketiban campur dikon ngelimbuk cangit ngono Mbah Yakno niki kelawake lagi ngono kepala niki kelawake piye to Reng Ayo ya niku wong klita-kliti. malah iki padune Mbah Yakno ki yo pengen mangku kok wah ya dhewe ning kene dijawi Mbah Yakno mak iya magot repote iso sowan ana ning kene ya Nduk iya iki mau wis nyanyi karo Pak Camat Pak Lurah masa kon mayang ya wis dinehi sithik-sithik sithik rong itik sabetan po piye iki dagelane ndi Aku lho nggih bali Bu. Iki carane jog glundang iki sapa Oke. Jog glundangnya aku. nah Jog glundunge kowe. nah Nah, Oke. jog glundang dos pripun? Dos Pitu iki. pripun Bu Dalang. Ini tak delok-delok ya kaya member iki. Ya suarane padha ya glundang lo glundung. Sing ndung sapa sing ndang sapa? Jog glundung. Glundung jeneng sing kuning glundung. Jog glundang. Sing ndang
sing luwe. Dudu danjo glundung. Nah iya. Iki kek apa jenenge? Arep didhawuhi apa iki? Aku ning kene. Ya perang sih. Langsung perang. Engko lek dagelan kok ya. Ada belan niku. Jadi wayange perang, dagelane yo perang. Ngono kuwi apik ya. Engko tak lakokke, engko kira-kira bar kuwi dagelane melu lip sync ngono iki. Isi suarane wayang iki. Yo. Oke. Orang sakit kemarin ya. Apa bicara nanti kelas. Ngayojan. Lah yo ngayojan, dadi ngayojan. Katriku mulang mangrempah. Gordo goreng kaki. Rananggono gawe gelar. Ono Wah, aku ora ngerti. Nek mbah zaman biyen senane muni dikawat papo. Wis sapa wani ana tekan kene. Kowe takon jenengku ya. Kok wani ya ana ning kene arep ngopo? Aranku Joglundang. Joglundang kowe arep ngopo ning kene? Rekane diundang arep dipacak kareng ana wong kene kon nglipur kowe wong kaya-kaya kowe nglipur wong ana sakmene iki oke malah mung bubar aku wis didhawuhi iki mau karo Mbah Yatmo dikon suami kene kon gambil Joglundang wani ning kene malah mung asik mung ngelek-elek mung marai kahanan saya ambruk saya hancur mulya kowe ra entuk lewat ya apa ra entuk ana ning wewengkon kene perlu lah aku ning kene arep dagel ora arep ngopo-ngopo dagelanmu kok ngopo dagelanku ya paling ora ora ngerti dagelanmu apa ae kowe nek wani ning kene wis nglangkaono aku nek nganti kowe ra iso nglangkai aku mulya ora ngosasik kene mung marai amburadul wah yo tak
Bublak tungkak. Mecedel ususmu. Saisone yo mung sithik rong titik carane nesake wis tau sinau ora ketang yo jeblok yo ayo wis apa biasa kaya kira-kira piye iki mek sito udah gelan apa ajeng gantos niki Mbak Yano gantos nggih monggo regane Thank you.
Hebat. Cekelane wayang ya apik. Boten nek apik nggih boten. Kula niku saged-sagedan kemawon. Istilahnya namung belajar Pak napa nanti belajar Nek ora ngilang-ilang iki nggo kuliah ning jurusan pedalaman. Nggih rumiyin. Ya mong cacaan Jogja. Nggih, kula nek Solo niku mboten saged karena belajarnya diisi Jogja. Dados nggih biasanipun cara pelayon nggih pelayon Jogja, cara keprak nggih keprak Jogja, ngaten. Nggih. Matur nuwun nuwun Mbak Elisa. Nggih, Mbak Yatno. Sementara istirahat dulu, genti putuku sing idol dhewe iki. Nggih, contoh mana Mbak? Mbak Pela. Tampil ke depan. Ayo Mas, koyae ditoke Mas. Semua benar. Sugeng dalu Mbak Pela, nggih pela mawon. Nggih wilujeng dalu Mbak Dalang. masih satu kali ini ya. Oh nggih leres. Niki kula nderek belajar lho. Jo kapok ya. Mboten, wong kula ki malah nenggo absen kok niki. Ki tak suwane Mas Bowo ya nek no. Oh, pripun? Lah anu nempel aku tak sampinge ya Mas Bowo. Coba Mbak Pila ya. Nggih. Niki ngersakne napa? Iki nek aku ngarani ku ndak ora bener. Keistimewaanmu apa ini? Pelok perselindro. Nah, terserah. Nggih. Apa enggak? Tambal ban. Napa? Tambal ban. Lho, ngamen tenak nambal ban. Tambal ban. Napa? Apa lagu dangdut? Oh nggih mboten apa. Nah, apa semangat kalau Mas anu DSS. Monggo. Iming-iming apa selendang biru? Napa ayang-ayang duit kali Mas Gareng? Nah, Ah, Mas Bowo. mboten nek Mas Bowo ketahui sik anu nggih. monggo cepat dapat lambat ketinggalan. Ayang-ayang nggih. Monggo Mas. Terpacu dalam lagu musik. Yo! Bunging panuwun ingkang tanpa wangi. Rene wedal iki sampun jam 1:30. Nika nerusne lakon dhisik. Mengko wanci boro-boro dibacutake. Wali belok